jaga jaran mana cipta budaya nicil saking desa. Ye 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 yang dipikas
Oh ah ah eh ah ah eh yep yep hopla hey hey oh ah goyang sini jos Thank you.
Harjo adaan banjur lokro mula aja senang thank you.
Cipta budaya os as oh la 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 opos panggungnya anyar ger kerajaan nih bang hop wah amas hop opus lah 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 hey hop lah kene rane sawer ger kene dene saweran wes sekar-kar saweran nek iki hop wah ayo coba sing loro iki ayo tanding ana kasur ayo le kam sikam lah awas
apa mun salto nih gak guys tangan apa ya ini enak sih sore wani ayo le alon-alon bae le. Panduke ajar ya rusa-rusa. Oh ha. Eh ya. Oh ha. Oh ha. Ayo le. Op, alon-alon, ditonton dulu. Op, ya. Yes. Oh, lah. Eh, Si. Eh, kayak mik. Si. Ngangge mik. Kayak mik. Rene atau ngangge mik. Ken kru mulai jagongan. Ngono iki kapane lindu. Sing aku sapa? Anu anggrebet sing demo sapa anggrebet. Eh. Sing nomor loro sapa? Sama nih, Mas. Eh. Iki nyote. Sing demo anggrebetku sapa? Kowe apa kowe? Genti, iki genti iki. Jajalne, dibaleni mang, baleni. Os, to. Eh. Kurang ombo. Kekamban. Thank you.
Oh, hey!